Langsung Mbak Hani. Langsung Jaipong. Oke, yuk Mbak Hani. Sinden impor Pak iki. Iku mau janipun pase Jaipong. Oh. Dirang rungokke to? Mboten. Pas Iki lho. Jaipong wit metune Mbak Hani. Tapi sakjane kula iki remen nek dangdut. Ngoten. Sing goyang benggol niku. Goyang senggol. Oh, dudu goyang benggol ta? Goyang senggol ora benggol. Oh, rungonku berarti, Mas. Oh, kasetmu bajakan mesti. Coba dangdut lho, Nduk. Ayo goyange kaya ngopo Hani? Oh, lah nek Hani jos Pak niki dangdute. Ayo goyang ketipung tok Mas, ketipung tok coba. Goyangane yang apa? Goyang Mantan benggol, penyanyi Mas. dangdut pasar malam berkarya. Ya. Ayo coba. Tak tum. Lek tum dundang mbokmu, lek tum dundang mbokmu. Anu, Mas, cangkeme sampean luwih apik tibake. Wis tak lerena. Heeh. Monggo. Yo. Iki jenenge goyang patah-patah ya ngene iki. Ngono kuwi to, patah-patah ngono kuwi. Nah, ngaten niku. Pun, isin kula, Pak. Aku tak mau. Sampun. Ngaturke salam riyen nggih, Pak. Ngaturke salam riyen apa mboten? Inggih monggo. Oh nggih, monggo. katur wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat Jamben ingkang sampun sami lelenggan matur sembah nuwun sampun rawuh mriki mirsani Ki Dalang Marsudi Bawa Leksana Campursari Sabto Arga. Bawa laksana Campursari Sabto Arga. Nggih leres nggih. Campursari Sabto Arga, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tansah pinaringan kebagaswarasan lan karahayan. Ugi kagem Ibu ngapunten nggih, anu grogi iki ya ngene iki lho Mas. Ibu Lurah, Ibu Kades, Ibu Markona. Kok Bu Markona? Munarsi. Bu Munarsi. Bu Munarsi. Aku ketoke sudurungan tenan kok Mas. Bu Munarsi ini duwe kanca Markona. Oh nggih, Ibu Munarsi, matur sembah nuwun sampun nimbali kula Sabto Arga sak rombonge. Sak rombongan. Sak rombongan. Rombonge iki bakul rosok kae rasa. Oh nggih, sampun nimbali Sabto Arga sak rombengan. Rombengan iki klambi sing bekas ki rombeng. Apa? Sak rombongan. Mugi-mugi panjenengan tansah sehat selalu. Nggih, Bu nggih. Nggih niki luar biasa wonten bintang tamunya 2 bidadari kalian setunggal batang menika. Reng, trimo reng kowe. Ora apa-apa sing lokke wong ayu kok, Pak. Oh, Lokke wong ayu. sing lokke wong ayu ora apa-apa ya. Reng? Oh, dadine privilege orang cantik itu memang benar adanya ya. Misalnya disia-sia karo wong ayu ngono kuwi iki jane ya nriman ae wong-wong ki. Ya nriman wong golek sing ayu ya angel kok, Nduk. Nriman. Ora Masa- apa-apa, ora batang apa-apa? penting urip ngono. Pun, Mbak Ani nggih. disusul Sapa? ada sinden dari Tulungagung malih. Oh, mangga mangga. Mbak Anggun Maisina. Wow, Anggun Maisina. Monggo langsung. Nah, sepote. Sepote napa sih ben ra kleru?
sami-sami made in Tulungagung. Sami-sami saking Tulungagung. Siji Mbak Hani, Mbak Anggun. sing siji Mbak Anggun. Inggih. Sapa Nduk? Maisina Putri. Pak Gareng. Maisena. Oh, Maisena. Maisina. Nggih, cobi niki Mbak Anggun. Inggih. Kula aturaken matur nuwun dumateng wong pawon. Nggih, wong pawon. Ha nggih. Kula matur Kita nuwun saking niki. PKK Jambon. Oh, nggih. Putri-putri ingkang wah kasdu pajan paring sedaya inggih menika leladi. Nggih. Nggih, Pak, pelayanan nih Nggih, ibu-ibu itu dan sangat luar biasa. luar Nggih. biasa. Nggih, ten wingking wau wonten Matur nuwun bakso. dumateng nggih menika Pak Lik kula Pak Nun ugi ibu kula Ibu Sumini sakeluarga. Ugi sedaya saking Karang Taruna sedayanipun. Ugi saking nggih menika paguyuban Pakasa Desa Jambon matur buing panuwun sedayanipun. Wah, jan kok luar biasa. Nggih. Nggih, Pak. Besik nenggane kawula sedaya matur buing panuwun ugi sesepuh nggih menika Bapak Sikat sakeluarga matur nuwun. Matur nuwun. Dalemipun nggih menika wau dipun damel dandan. Nggih, Mbak Sikat, sehat-sehat Mbak Sikat. Daleme wis dienggo transit nggih dandan kanca-kanca. Nggih, sampean ngerti jedinge Mas Gareng? Heeh. Kancingane ning jaba karo ning jero. Loro. Loro kancingane. Nggih, dadi aku meng karo Mbah Hani ning jero Kancing wong nang loro. jaba. Aku metu Mbah Hani tak kancing ning jero. Lah ya rumangsane ning jero dilubung lalek. Coba arep ngaturke tembang apa iki, Mbak? Nggih, mau Anggun? enten pamundutan napa mawon, Bapak? Apa Pak Marsudi? Inggih. Kathah sanget wau. Oh, nggih. Ninggal katresnan. Nah, ninggal katresnan ning garape. Garap jaranan. Ah, mergo iki asli Tulungagung, jarane kok Tulungagung. Nggih. Nggih, boleh. Dan Sabtu Arga niki pun kados kebun binatang. Mau limbukan wonten jaranan. Terus. Niki sinden-sinden ya sanggule diwenehi tarangan pitik sak ndok-ndoke. Ndoke ndi? Niki Oh iya kuwi. ning grandel iki anggitmu ya 3 kilo lho nek diklumpukne. Iya abot ta, Nduk? Abot. Oh, Monggo. kesinggan mulih ngene kok. Ayo mangga. Yo diaturke. Asik. Jiwala kaci. Jiwala kaci. Dosa. Oslo. Wah, jane lok. Niki terakhir jaranan. Nggih. Monggo.
dengan luar biasa.